Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, innal insana khuliqa halunga wa idza massahu sarru jazunga, innal insana khuliqa halunga idza massahu sarru jazunga wa idza massahu khairu manunga illal musallin alahya. Dateng panjenipun para pinisepuh pepundi ingkang satu kina beten, dateng pangarsaning projo sesepuh yang sewu sampun purnang ya pak. Ugi wak pilih wonten perangkat senesipun ingkang pantes pikantuk pakhormatan, dateng ketua takmir masjid Tasgurun, ya Allah Tasgurun, seho jajaran pengurusipun ingkang kula hormati, setuju jamaah rahimakumullah, insyaallah ingkang tansah untuk rahmatan Allah Subhanahu wa taala. Boten wonten tembung ingkang pantes kangge ngawali atur kejawi ngajak dateng panjenengan sedaya, khususipun kula piyambak, monggo kita sami kelahirakan syukuripun datang Allah. Hiji Allah ingkang sampun paring nikmat ingkang kathah sanget datang panjenengan sakula. Langkung-langkung kesehatan, keimanan, sehingga dalu punika kanthi nikmatipun Allah ingkang kula aturaken kala wau saged tindak wonten ing majelis punika kanthi kawilujengan saha kabagas kuwarasan. Salawat salam katur dateng junjungan panjenengan kula Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dateng sedaya keluarganipun, para sahabatipun sumrambah, dateng panjenengan sakula ingkang mawantu-wantu syafaatipun wonten ing yaumul akhir samangke. Amin. Ibu bapak sehat sedaya? Alhamdulillah. Kanding sehat sedaya, kira-kira niki mangke le ngaji dugi jam pinten? Halo. Derek. Sak tumeke. Ngene kula lagi ngaji sak jam wis suwi. Nek teng mriki kan sedulur berarti padha. Teng mriki nek sing imami, imami sing disenengi sing le maca surat sing dawa napa sing cendhak? Oh ya. Maksud kula nek sing dipilih si cendak niku kula ya saged nyimpulaken ngajine ora sah suwe-suwe. Sempenting sak durunge jam 12 rampung. Kan nek kula matur sak durunge jam 12 terserah. Kula le matur nggih Pak Bu nggih. Setengah jam ya ora apa-apa, seprapat ya. Kan wis sah wong sak durunge jam 12. Ning kedah jenengan kula niati jenenge ngaji ki tulisane NGAJI. Nek kula angsal ngarteke tulisane NG awale ngaji mergo karono N niat. Niatu muktaronatu bil fi'li. Niat ki sing bener niat patos ridane Allah kudu diimbangi dibuktekke nggo amal perbuatan. Niki jenengan pun dosami dibuktekke saged tindak wonten ing mriki. Insyaallah niat bukan karena apa-apa.
tapi niat karena Allah. Ning mergora ujan. Kira-kira nek niki wau ujan terus do mangkat ora. Kok rada jawab. Umpama niki wau ujan kira-kira do tindak mboten Bu? Tindak sari. Alhamdulillah nek teng riki udan tetep mangkat. Didoleh ngen kula udan ki sebagai penghalang. Karena apa? Udan ngaji sesuk rakyo ono. Iku ngomongi gampang iso nek iso. Sopo ngerti jenengan kula mati kan ora ngerti kapan lu. Ketok sehat glegeri ngoten niku mati ya ana kok. Turu we ra tangi-tangi ya ana. Mulih ngaji mati ya. Kok ora dijawab. Mulih ngaji mati ya ana sapa? Ya sapa-sapa kuwi sing penting terserah malaikat Israel. Mula jenengan tengriki niku niate niku wis dicatet karo malaikat Raqib Atib dun sewu. Iki sing ngajine ikhlas ketok. Iki sing wis mulai bokonge disregu-srege ketok. Wis nilak-nilik jam wah Julianto ki biasane nek ngisi mesti suwe. Ketok sing boyoke pegel lendetke tembok. Ketok silane ya keju seru selonjor. Ketok. Pokoke ketok kabeh. Syuting iki ya ora bakal kliru. Ketok. Ning jenengan nek kalih kula ngajine santai mawon mboten sah sepaneng mboten. Kula ki nek ngaji kalih kula ki kesel silo ro selonjor. Itu pegel boyoke lendetan ya. Itu kesel kok karo lentak-lentuk ngantuk ya. Itu ya cuman sing ngantuk iki mau ngantuk ki sedulure pati. Berarti nek ngaji karo ngantuk wis kepengin. Oh maksud kula sing ngantuk menjenggelek ngoten. Malaikat juru pati lirak-lirik marang sira ganeng lirik malaikat arep jabut nyawa ira. Ngerti ya jenengan kula iki urip nang donya ora suwe. Mula ngaji ayo niati karena Allah. Apapun kalau kita niati ibadah kepada Allah ternilai dapat pahala. Mula ngaji pertama niat lurus. Arep ora ono seneke resah nesu. Kira-kira ono ora engko iki? Oh berarti nek ono iki do ayem mulan do ayem. Seneke ya penyemangat kok. Yen kula iki ngaji subuh iki paling hebat sesuk esuk. Jamaahe minimal 100 rata-rata. Sing subuhan niku iki ya nek Minggu. Mergane apa? Ono sarapane, Pak. Allah ya Allah. Mula niat ngaji pertama harus niat lurus. Lurusnya niat apa? Ya mestinya ikhlas. Ngaji ini sing ra ikhlas ketok, sing ikhlas ketok. Mula ngaji iki nek karo merengut mesti ra ikhlas. Kok. Mula nyen sewu de sumringah ngene kita ikhlase niki. Sakit tindak ngaji atine seneng ngajine suwe atine ngajine cepet atine rasido ngaji atine awake sehat alhamdulillah rezekine gampang alhamdulillah ditagih utang
sing ngutangi lali. Niat ene gene golek ane amal, amal iku sing iso gawe atine ayem, jenjem, maaf jenjem ini ya ora ana eleke mergo ngaji itu ji apa judu tumrap wong sing isih nom-nom ngaji kok itu judu kuwi luwih apik katimbang ketemu judu nong gembira loka. Ya ming pas pak kula niku li ketemu tiang yen kula pas ngaji kula ngaji ngisi nuzulul Quran ngarepe bodo kurkuran tanggale niku nyun sewu sing ngancani kula ki nawani cewek 4 yang menjadi soft tamu ki ken milih salah siji. Kula nglirik sithik milih terus kae sesuk singgo klambi ijo kae nek gelem tembung no. Dilalah niku let sedina ki tembunge tenan. Dilalah gelem. Nah, kula langsung ngarepe bodho ketemu bar bodho langsung takjak nikah. Jadi kula salah satu dengan istri itu cinta kilat. Ngarepe bodho ketemu bar bodho nikah. Jadi nek arep nikah itu nek arep apa berumah tangga itu maaf zaman saiki niku resah kudu pacaran. Masalahe nek kesuwen cara ngembuwoh niku bosok. Angger pinter pacaran ki angel ngendikane Pak Kiai Anwar Zahid ki pinter pacaran ojo pek bojo markae pinter ngapusi pacaran ki pencang 2-1 pemborosan 2 penipuan. Ku pacare pacaran ki ngoten kuwi ku 1 pemborosan 2 penipuan. Ayo Mas nek ketemu pacare macak ora? Hah? Macak rai pengiloni sajan ora cukup rai bokong pengiloni kok niku nyen sewu penipuan api mergo dipoles pemborosan wah kang seni ya bicarane golek duit nggo sangu jaluk wong tua rai itu golek utangan rai itu ketemune apa dol katok. Sing penting itu duit. Kelingan tak lagune Jaja Miharja. Ku jual baju celana itu semua demi nyai. Aku kerja jadi kuli demi nyai. No. Nggih mboten. Nah mula nyun sewu pemborosan. Kula begitu ngarepe bodho ketemu bar bodho langsung kula jak nikah. Ya ming kebetulan. Ning coba nek ketemu jodoh kok nang gembira loka. Isin arep jawab. Pak, biyen ketemu ibu nondi menang wae le. Aku ketemu ibu ki nang gembira loka lho le. Ngerti ora? Pas makani munyuk. Tapi J diakhiri dengan I. Ikhlas. Makanya jenengan kula kula yakin tindak mriki karena Allah dengan hati yang ikhlas tidak akan pulang sebelum acara ditutup. Jadi ngaji ki jane sing apik ku mangkat dhisik dhewe le kundur keri dhewe le tengok no ngarep sing apik. Ning kula no diwai ngaji kuwi ketok banget bedane karo tontonan kok. Ngaji ki nggon ngarep do disiriki. Ning nek tontonan nggon ngarep do nggo rebutan. Cetha meneh ngaji ki rata-rata tuwa. Ning nek tontonan enom wae ngriki kok alhamdulillah sing enom ya ana, sing lare ya ana, sing sepuh ya ana. Rata-rata ki ngaji ngendi wae kula nek ngaji ki mesti tuwa-tuwa. Karena ya nek tuwa ki ngrumangsani nek cepak. Ora tuwa kok teklek nong krikilan tuwek-tuwek. Mriki nggih wonten apa, Pak?
Ya Allah, kula ya seneng nek lari-lari dorang ngantuk. Ngantuk ora le? Ora ngantuk ta? Nek ngantuk tak wae resep le. Engko nek jenengan ngantuk sawangen aku. Dadi ra ngantuk mergane apa? Saya ini adalah makhluk terbaik dibanding sing nang gembira luka. Ya. Jenengan penate teng gembira luka le? Hah? Penate teng gembira luka? Tau weruh munyuk. Heeh, bayangno munyuk nek karo kula bagus endi? Oh, nek cah cilik-cilik biasane le njab bagus apa? Bagus aku apa bagus munyuk? Bagus munyuk. Ngoteni kula nek guys. Ayo le, kula nek karo munyuk bagus endi? Oh, ta bener jawab munyuk ngoten iku. Ra apa-apa le nek bagus munyuk ning bapakmu kancaku ngoten. Iya. Jadi malam ini monggo kita toto ati jenengan kula ngaji bareng kali kula sarang-sarang. Nek kula mangke salah nggih disruwe. Nggih. Nek wonten sing lali kados ayat sing kula waos-wau agak kesupening terus kelingan. Niku teng surat Al-Ma'arij ayat 19. Kula maosi namung nek mboten 3 sekawan ayat kula wau. Masalahnya apa? Dengan ayat Allah yang ada di surat Al-Ma'arij ayat 19, innal insana khuliqa halunga. Sak temene Gusti Allah ki nyiptake menungso kadunungan watak gresula grenengan. Idza massahu sarru jazunga. Nek gek diwehi kesusahan, kerepotan, menungso ki do akeh li grenengan. Soal e wa idza massahul khairu manunga. Nek apa sing dijaluk dituruti, menungso ki akeh-akeh do lali. Mula mangke mang terusi dhewe ayat selanjutnya. Ini kita akan terlepas dari watak gresulo dan gerenengan. Salah satu di antara beberapa itu sing kula waos namung sa ayat illal musallin, kecuali orang yang salat, yang menjaga salatnya. Maaf, kira-kira jenengan kalian Gusti Allah ki do itung-itungan mboten? Halo. Do ngitung-ngitung kalih Allah mboten? Mboten. Nggih, jenengan kula ngitung-ngitung aja po wis. Ditung-itung aku ki nek bakul bakso sing tuku akeh ana adzan. Itung-itungan ora? Hitungan. Ah, salat mengku ngedoli. Iya mboten, Pak. Padahal jenengan kula ya hitung-hitungan. Allah itu sudah memberi kita harta seberapa banyak. Tapi coba nek jenengan kula didhawuhi kalian Pak Lurah, wae ora wani kok sembarangan nganggo celana cekak we, pikir-pikir. Pokambi ya kudu sing apik, kurang dhuwur ya Pak Bupati mesti yang terbaik. Tapi maaf, ngitung nek marang Allah ki sak kadang-kadang ile nganggo kaos ya ming sak salat ana ora sing nggo kaos, gek tulisane warna-warna. Ana lho nggo kaos salat ki tulisane sing maca munyuk, ngoten iki. Ayo nek ana wong nggo kaos salat nang ngarepe jenengan tulisane ngoten iku jenengan maca kaose napa langsung Fatihah? Maca kaose tekan tahiyat seh kelingan, kurang ajar tenan iki. Maaf. Makanya kita sebagai seorang yang beriman ini harus mempunyai apa? Keinginan yang kuat untuk meningkatkan kualitas ketakwaan kita kepada Allah. Apalagi ini baru di bulan pertama di tahun Hijriah 1445. Apakah kita sudah baik? Apakah kita sudah lebih baik daripada yang kemarin? Maaf, nikmat yang Allah berikan kepada kita itu sudah terlalu banyak. Ini
tingli mensyukuri niku nyun sewu, kadang-kadang niku isih kurang akeh. Uang yang kita terima, yang kita cari, itu memang kita yang bekerja, kita yang dapat uang. Tapi yang menggerakkan hati orang yang mau membeli apa yang kita jual, orang yang memberi kita harta, yang menggerakkan itu bukan kita, Allah. Ada tukang bakso krungu adzan kira-kira setengah kilo kis tekan masjid, grubake dituju nang masjid, dingerke mlaku nang masjid, dilalah Allah memberikan ujian. Sing tuku ki akeh gentanan terus ge arep mlaku nyurung ana wong nyegat tuku tekan ngarep masjid wis arep komat niku isih ana sing nyegat. Pak, mbok aku dolono baksone, aku mi arep tuku sak mangkok, Pak. Bapak sing bakul bakso atine mesti perang. Nek aku salat dhisik iso iki ra sida tuku. Ini aku ngedoli sik, aku li sholat telat. Nek kira-kira jenengan bakuli bakso, sholat sik apa ngedoli sik, Pak? Lalu umpama lho, Pak, jenengan bakul bakso nang ngarep masjid, ana wong tuku ning ngerti nek wis arep komat. Ngedoli sik apa tinggal terus jenengan sholat? Jujur mampun kira-kira nek sing muni ditinggal-tinggal salat iki mergo ora bakul bakso. Orang yang berpikir panjang mesti pilih salat dulu. Tapi kalau orang yang pikirannya pendek, wah iki nek ora tak doli maneman siji bakule bakso dilalah perang atine menang salat. Dan saya lupa kalau tak sholat sekedap nggih mang entosi mangke nembe ngedoli sing arep tuku bakso ya muring-muring aku ki ya lek di acara dolono sik sholat telat kan ra masalah. Dan saya lupa nek mboten purun nek mboten purun ngentosi mang padus gul bakso senese sing arep tuku saya muring unak-unak ke buah kulai bakso nyen sewule unak-unak ke ngasak ngabang ke kuping ning bakule bakso tetep nyen ngapunten ke Pak monggo terserah panjenengan kalau tak sholat riyin sholat dungo gusuk rampung salam aneh Pak sing muring-muring ngartu ku bakso rati dolin disik ku mau isih nunggoni kok Pak. Terus bunti Pak, cias badai tumbas bakso nih. Ya sido, gara-gara tok tinggal sholat ini mau duar tuku rasido. Padahal kan mau rana wong tuku, sing har tuku ya mising muring-muring ki mau. Aneh meneh, mau ki har tuku sak mangkok Pak. Basan tinggal sholat le muring-muring kesel tanduk. Ngeramangkok. Jadi ini nyun sewu, jenengan niku seorang dagang tinggal ngaji sik karo mangkat mrungkut ora ngaji nang pasar padha-padha dodolane rung mesti entek sing mangkat dhisik. Makanya kalau kita orang yang tentram hidupnya kapan waktu sholat, kapan waktu ngaji, kapan kita bekerja menyesuaikan dengan waktu yang sudah direncanakan nikmat Pak. Ning karang ya menungso ki menus-menus tur duwe siji kepengin duwe dit sak yuta kepengin ora ana kok sing wis aku cukup 5 yuta wae ora ana wong pejabat sing bayari gede wis dok korupsi kok karena apa ininya yang enggak kuat. Kita melupakan akhirat karena apa? Tertipu dunia. Padahal dunia kuwi nek dikruske nang akhirat, satu hari nang akhirat, nang dunia ki 1000 tahun. Pinten, Bu? 1000 tahun. Hadis Nabi ngendikake
Nabi niku ngendika rata-rata umatku ki sesuk ming umure sewidak tekan 70. Nek kliwat bonus. Iku sing ngendika Nabi. Mula jenengan kula niki nek wis di umur kok kepala 5 rumangsane nek saya kuwi saya suwe ki saya tuwa rambute ireng saiki wis putih kuwi nandake nek wis kepengin mulih kok mati mulih untuk kerep saiki wis ompong kuwi ya nandake nek kepengin ngerong kuping krungu saiki rada budek kuwi ya tandane kok budek kok cureke tandane wis pengen ditablek mripat awas saiki lamur ya kuwi tandane nyerai kubur. Mula nek is kepala 5 ki nyun sewu urusan donya mangkurangi. Ning nyun sewu lho, Pak. Yen kula ki golek wong tandur sing nom-nom ora ono, Pak. Mriki sami mboten? Heeh, tuwa-tuwa. Ning kula apresiasi, Pak, nggen kula ki wonten komunitas buruh tandur wong tuwa-tuwa, dek semana tuk borongan akeh ki tuk plesir. Ya Allah, cah nom cah sekolah saat ini napa onten sing do gelem nang sawah. Halo le, sok nang sawah ora le. Nang sawah ora ming golek welut. Ngelukke layangan. Maksud kula ngrewangi tandur, ngrewangi macul saat ini angel golek sing nom. Paling ora dolanan HP. Nyun sewu, kula ki ya gadah lare. Lare kula niku nek mulai saking pondok niku wah pol-polan ya dolanan HP. Alasane Pak, ayo kesempatan prei to Pak, ngoten niku. Kula ya ora iso apa-apa, tapi maaf-maaf, kita memang harus mengarahkan. Karena apa? Karena tujuan kita untuk mencari kebahagiaan dunia akhirat. Maka dalam sebuah hadis dikatakan arbangun 4 man asobahunna faqad u'tiya khairat dunya wal akhirah. 4 hal bisa menjadikan kebahagiaan dunia sampai akhirat. Yang pertama adalah qalbun sakurun, hati yang selalu bersyukur. Kira-kira bapak ibu le bersyukur karo le grenengan kerep pundi? Ngamale karo le ngomel kerep pundi? Blayange karo sembayange apik endi? Sing dadi pilih ki sing elek-elek. Itu pertanda kita kepingin lebih baik. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha, hai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah. Wal tandur nafsum ma qaddamat lighat, setiap diri kita untuk menengok ke belakang apa yang pernah kita lakukan untuk kebaikan yang akan datang. Tanda kurung introspeksi. Wattaqullah, dan bertakwalah kepada Allah. Innallaha khabirum bima ta'malun, sesungguhnya Allah mengetahui apa yang kita kerjakan. Dan saya Pak, kalau kita deleng 2 jam kok beda Pak. Sing bener sing pundi Pak? Sing niku napa sing nika? Kan? Sing bener sing niki? Tenan Pak. Nika ki wis jam 09 kurang 5 menit. Niki jam 09.30. Nek jenengan jame jam pinten? 09.30. Ya meneh kok 09.30 ya ora bener niku. Ini kok mati napa mboten ini? Mati. Oh, mati ta. Ya, wis. Jadi apa? Kita harus lebih baik dibanding yang kemarin. Makanya kalau kita pengen bahagia,
ora ming donyane ning sampai akhirat yang kita lakukan pertama adalah qalbun syakuron, hati yang selalu bersyukur. Lamun menungso dicoba kelawan kasenengan lan kemewahan, kepinginane keturutan, uripe sarwa kecukupan, dheweke ngomong kanthi gampang, iki kanugrahane pangeran, kowe nek sing dijaluk dituruti. Ning soalé lamun men para menungsa dicoba uripe rekoso, dheweke njur padha kandha jarene Allah ora tresna, anggepe dongane ora pernah dikabulke, saben dina mung gresula perintah injer di sepelekna. Niku menungso bu, mulan jenengan kula nek kepengin bahagia banyaklah bersyukur atas nikmat Allah. Allah itu memberikan nikmat kepada kita sudah saking banyaknya itu sampai jenengan kula ora mampu ngitung. Nek kon milih bapak ibu sehat ning randidit karo didit ning lara-lara milih endi Pak? Hah? Milih pundi Bu? Sik. Pertanyaannya dua. Sehat randidit, didit lara-lara milih endi? Oh, ngajal iki jeneng. Iso sehat yang duwe kuwi tunggale akeh. Jadi maaf Bu, jenengan kula nek kepengin bahagia itu mensyukuri apa yang Allah berikan saat ini. Karena apa? Karena kita minta banyak, mungkin kalau Allah nuruti tidak menjadikan kita baik. Mungkin kita pas-pasan itu lebih baik daripada kelebihan. Sing paling penak kicen yo pas-pasan kok Pak. Pengen tuku motor pas duwe duit, pengen gawe omah pas duwe duit, kan penak pas-pasan. Nggih mboten Bu? Dan saya jenengan pengen pas-pasan apa pengen kakean? Tuh meneng wae kadang bingung kok yo lan jawab iki. Nah iso yo. Akeh-akeh kuwi mah bingung kok. Dan saya ini yo aja terus putus asa nek wong luar negeri saking kakean duit malah do bunuh diri lho Bu. Dan saya ini Gunung Kidul iki angka paling bunuh diri paling akeh Gunung Kidul. Ning nek Gunung Kidul permasalahane problematika masalah keluarga dan ekonomi. Ke hari besar ekonomi dina Kamis. Maaf, bodone mriki dina napa wingi? Rebo napa Kamis napa Jumat? Napa Setu? Kulo lali kulo. Nggih. Pokoke hari raya Idul Adha kalau wingi dinten apa? Wonten sing Rebo wonten sing Kamis nggih? Ya, dinane Kamis. Niku mbok menawa saking buneke masalah apa ora ngerti. Teng sumber niku wonten piantun putri niku metuke sepur. Hah? Mbok menawa saking buneke napa pripun padahal dheweke niku diboncengke kali sing kakung. Putrane loro ya melu nang kono. Ibuke nang mburi dhewe, sing siji nang ngarepe bapake, sing siji nang tengah, dheweke nang mburi dhewe. Kok ana tetek nonton sepur, ibu iki mlaku, metuke sepur ya mati kok sepur kok dipethokke. Mireng mboten jenengan, bunuh diri dengan apa nek bunuh diri iki urusane terus nampung. Nggih mboten? Kira-kira nek urusane nek bunuh diri iki urusane terus rampung. Rampung donyane nang kono. Nyun sewu. Padahal orang-orang yang mati itu
Nek jenengan nate mireng grenengane wong sing do mati kae kepengin balik nang donya, iku lar beramal akeh. Lu arep sedekah sing akeh. Nek jenengan mireng grenengane wong sing do mati nika. Penate mireng dereng. Tak kandhane nggih. Nyun sewu, nek percaya ora percaya buktekno. Carane piye? Mati on dhisik. Nek kula percaya. Karena apa? Karena orang yang berbuat baik dengan sedekah itu nilainya itu yang itu akan bisa apa menemani kita nantinya itu yang kita sedekahkan itu. Maka aja sok awel nek sedekah niku nek iso sedekah ki akeh tur ikhlas. Sing apik niku sithik penting ikhlas napa akeh tur ikhlas? Yang pantas, yang terbaik ya Pak nggih. Saniki infak bawalah infak terbaik. Saniki nek pertanyaane sithik penting ikhlas karo akeh tur ikhlas niku sing apik sing pundi Pak? Akeh tur ikhlas. Ning kerep-kerep sing dipilih sing endi? Akeh tur ikhlas sing apik ning sing dipilih sithik penting kuwi jenenge cetil. Padahal duit sing jenengan kula simpen niku ya do omong-omongan kok. Tahu dit 1000, dit do omong-omongan 1000 niku ditekoni karo 50000, 1000. Sampean sok dijakno ndiro juraganmu? 1000 ki jujur jawab. Biasane ki aku jak nang kok manten. Nek ana kok manten nang mall. Nek aku dijakno manten, ngerti ora? Aku ditulisi ngono kuwi. Kata 1000. Balik tekan, lah kowe 50000. Lumayan nak manten, aku biasane iki jak tilik bayi. Lah kowe 20000. Lumayan. Kowe jagong manten, kowe tilik bayi, aku biasane jak nyate ming sate ayam 10000 nyruwe lumayan sate ayam komanan aku mi ayam kata 10000 ngoten niku ki 5000 mrebes mili kowe kok ngomongke nang kok manten kowe ngomongke sate kowe tilik bayi ya Allah kowe tuk komanan mi ayam aku ki 5000 nangis gogo mergane apa kowe kok nangis aku biasane dijak layat ngoten niku jebule duit sing guyang-guyu ki 2000 karo 1000 mergane apa dijak nang masjid ra tau jak muleh dilebokke nang kotak infak ora percaya engko bukaan kok kae-kae isine pira wong ngono aku tau ana 1000 bare baleni kok sori kleru nego. Mula kebahagiaan kita akan bisa kita raih kalau kita selalu bersyukur atas nikmat yang Allah berikan. Yang kedua adalah walisanan zakiron, lisan yang selalu untuk berzikir. Ayo Bu, lisan iki le zikir karo le ngrasani akeh ndi? Hah? Sepanjang ngaji niki wau lisane akeh le meneng napa akeh le ngedumel? Akeh le meneng, meneng lisane ning atine ngedumel. Maaf-maaf ndak nek piantun mriki mboten kok nggih. Akeh le meneng zikir untuk mendengarkan kira-kira engko apa sing diomongke, engko terus dicatet, le nyatet ora kudu nggo bolpoin. Teng mriki sesuk bareng-bareng ditindak lanjuti. Kita Bu. Nggih mboten? Kira-kira kelingan mboten sing kula aturke? Iya karang nek dijak ngaji, dijak hafalan kile lali gampang ning nek nggo maksiat kile lali angel. Maksiat ge enom biyen saiki seh kelingan kok. Yo sayangi Gusti Allah ki keburukan kita masih dirahasiakan. Coba nek dibuka. Yudianto ku nek dibuka eleke jenengan moh nyawang kula.
Saya mulo jenengan kula ketah bersyukur dan biasakan lisan kita untuk berzikir paling tidak istighfar. Rasulullah itu minimal le istighfar itu satu hari itu 100 kali. Kira-kira njen saya Rasulullah itu kan maksum, sudah dijamin cetok kaplingi surga. Maaf, kira-kira nek jenengan kula niku dijamin surga napa? Wonten sing jamin mboten? Mboten wonten. Makanya kita sedina sewengi le istighfar kira-kira ping pinten, Bu? Halo. Paling mung bar salat. Bar salat mung ping 3 e. Jadi nek salate ping 5 berarti 3 ping 5 pira? 15. Rasulullah itu wah piantum paling mulia, dijamin surga le istighfar ping 100. Makanya kita biasakan lisan kita untuk berzikir astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khotaya. Zikir, zikir itu tidak ucapan astaghfirullah tok. Ngucapke semua yang baik itu termasuk zikir. Mula nyon sewu nek kesandung iki ya kudune lisane le ngucapke inna lillahi. Kesandung kok lisane le omong sikil papat metu. Nyon sewu. Bapak, ibu mlaku, ibu kesandung. Bapak le ngendika pripun? Hati-hati berarti sayang sama istri. Sing rasang, sing nesu kesandung le ngelokke. Syukur ki lumayan matane ngono. Lesan canom-nom saiki ya lesane niku kadang-kadang kok dikir lali. Nyelokke kancane nek dikir jeneng Muhammad ya Muhammad, jeneng Ali ya Ali. Tapi sekarang kan banyak sing le nyelokke bro. Bro, padahal jenenge ora bro. Nek bro ki ya itu jawaban ya setelane bro ki nanti bro. Lenjap ngalor dap. Setelane ngontong kuwi. Ora nanti bro. Waalaikumsalam ojo ngarep-arep. Nek assalamualaikum jawabe waalaikumsalam. Nek nanti bro jawabe ngalor dap. Nek elek saya elek, celuk nanti celuk. Sing dijelokin jawab ngalor nyuk. Nah ini saya elek. Itu karena lesan yang tidak terbiasa. Nek lesan terbiasa itu gimana? Ketemu kanca. Ah, halo halo. Ketemu kanca kok alhamdulillah, Pak. Nek ketemu kanca ki piye? Assalamualaikum. Alhamdulillah kestelane dhewe. Yo ketemu kanca. Assalamualaikum. Tumindak dosa astaghfirullah oleh nikmat. Alhamdulillah oleh musibah. Innalillah menowong gumun masya Allah. Sing repot ki aku tahu lho Bu, numpak motor ngarepku ki ana cewek njuk bonceng cowok. Jilbab ning jilbabe cilik, gek klambine cupet. Geger midun ketok, aku lo nang burine sing paling pas ucapan kula. Alhamdulillah. Sing pas pandangan pertama nikmat. Mula le ngucapke alhamdulillah. Ngerti pandangan kedua maksiat, kudune terus merem ning kaya numpak motor arep merem. Nubruk arep kulo ki berusaha ngelancangi ning kono banter. Akhirnya aku nomburine terus le dzikir tutuke ngoten niku.
Hati-hati lho Pak Bu, saat ini zamannya okeh kucing garong. Apa nek di putra-putri iki nyandang ya kudu sing apik rapi. Kucing garong nok jenengan mireng kucing kanek nyelok kancane piye? Meong kucing jenengan mireng kae jane ora meong. Mangke mang nek ana kucing kae mang mireng kena. Niko ki nyelokke kancane mrene ngoten niku ora meong. Nah, sing dicelokke jawab mau. Ngoten niku bar nyerak piye? Oh. Bar ngono kelegan kok ora mau mau. Ngoten niku. Mula hati-hati. Ya, biasakan lisan kita untuk berzikir. Yo, salat jamaah. Ora tahu. Salat jamaah ojo wegah ngluru ilmu rinten. Tahajute dikuli loro ati sowan kiai tadarus Al-Qur'an dadi wiridan niku Bu. Ayo terus ke iki jaman jaman edan lho jawab nek rangedan rake. Iki jaman globalisasi akeh bocah gak gelem rino wengi nonton sing ditiru wong luar dadi wong tua sing ati. Yang ketiga, dunia akhirat akan kita raih apabila apa? Wa badanan 'alal bala'i shabirin. Manakala kita mendapatkan musibah, hatinya sabar. Pak, bapak kali ibu kali nesu kerep ibu napa kerep bapak? Hah? Kerep ibu, Bu. Sing nesu kerep bapak napa kerep jenengan? Oh, ngakoni kok Ibu. Ya wajar, padahal ibu ki nek ngendikan perasaane tinggi ta. Ibu kan sarwalus. Ngendikan alus, prilakune alus, apa-apane alus, makhluke ibu termasuk makhluk alus. Iya. Jadi manakala kita mendapatkan musibah, sabar. Innallaha ma'asyabirin. Sesungguhnya Allah bersama orang-orang yang sabar. Dan ini tidak mudah kita raih karena kelasnya tinggi. Geni ki hebat ning geni kalai karo banyu. Banyu ki hebat ngalahke geni. Ning banyu ana sing ngalahke banyu jenenge lemah. Jadi ono banjir kan ora ditambahi lemah. Jadi banyu kalahe karo lemah. Lemah ngalahke banyu. Ning lemah ana sing ngalahke lemah jenenge menungso. Ini kan ngerti Gunung Parentek. Sing entake sapa? Menungso. Menungso kalah. Sing ngalahke menungso sapa? Ngantuk. Lemune kaya ngopo ngantuk ya klipuk ngoten kok. Ngantuk ki ana sing ngalahke ngantuk jenenge susah. Lara untu susah, Pak. Nek lara untu ngantuk mboten? Mboten, mergane susah. Mula sing ngalahke ngantuk jenenge susah. Susah ana sing ngalahke susah jenenge sabar. Mula jenengan nek kepengin
dadi wong sabar, sok nongkono bakal ketemu selamat. Selamat kuwi bojone tentrem. Wa badanan 'alal bala'is sabirin. Yang terakhir, yang keempat adalah kebahagiaan dunia akhirat itu wa zaujatan natabghi khutban bi nafsi wa malihi. Seorang wanita yang menikah tidak ingin menjerumuskan, tetapi untuk ibadah kepada Allah dan semata-mata bukan karena harta. Kalau nek wong nikah kae ana lagune dudu bondo dudu rupa hamong ati pawitane. Ayo Bu, jenengan tesih kelingan gek nom biyen janji kali bapak le kepingin bebrayan sehidup semati sak lawase napa selamanya Bu. Bu, kelingan mboten? Ora janji. Oh, bapak janji mboten Pak kali Ibu biyen? Kepingin le bebrayan selamanya sehidup semati napa sak lawase? Lali. Saiki nek kelingan sing dieling-eling napa Bu? Wis sak kelingane jenengan. Nek sehidup semati ku cetha ngapusi. Masalah apa? Nek sing siji mati kudu melu. Nek salawase kula semelang, nek lawas ndak golek sing. Mula lagune Gus Plus nika bener selamanya. Selama hayat masih digandung. Maka ibu bapak, orang yang akan menghilangkan penyakit gersulo gerenengan ini salah satunya adalah jagalah sholat kita. Awalamu yukhasabu bi yaumil qiyamah. Sok masalah sing dhisik dhewe bakal dihisab nang dina kiamat, as-shalatu sholate saluhat sairuhu amali. Nek sholate ape amaliane melu ape. Wa in fasadat fasadasa sairuhu amali. Ning nek sholate elek amaliane melu elek. Pesan saya, monggo ibadah yang tidak boleh kita tinggalkan, yang pertama kali nanti akan dihisab adalah sholatnya. Maka di awal bulan tahun 1445 Hijriah ini, jangan sampai kita lebih jelek. Kita harus jadi orang yang beruntung. Orang yang beruntung itu yang bagaimana? Yang khusyuk sholatnya, meninggalkan hal-hal yang tidak berguna, kemudian mau membayar zakat, menjaga kemaluan farji, kemudian apa, amanah, menjaga sholat, dan kita akan menjadi pewaris apa? Ulaika humul warisun, akan menjadi waris alladzina yaritsunal firdaus, surga firdaus. Mugi-mugi bermanfaat sing kula aturke gandeng kula iki ketoke ya gek pisan iki le ngaji teng mriki niku nek kesuwen sesuk ndak radundang meneh. Mulih cukup sing kula aturke sedithik, muga-muga kelingan. Tak akhiri ya Bu, jawab. Tak jawab. Abang-abang nong prapatan. Kok jadilan. Stopan ngoten nggih. Bali nih, abang-abang nong prapatan, ijo-ijo nong wit-witan, klisak-klisik nong petengan, apa? Pocongan? Mana sing nom-nom jawabnya pacaran, ngene Bu? Sing cah cilek-cilek wong edan. Kali ini akan sewa abang-abang nong perapatan, ijo-ijo nong wit-witan,
gandul-gandul rakatoan kentongan kok wong edan. Mangke nek kula tekon akeh wong padha kelingan, ibu jawab pengajian nuntut ilmu keimanan kesungguhan bareng-bareng tindak ngaji nuhoni dawuhe agami. Ayo kanca padha eling lan waspada ngaji bareng karo dai Pak Yuli ngoten niku Bu. Mirengake pituture swarga donya ganjarane maca selawat maca selawat zikir lan tobat zikir lan tobat nindakno salat ganjarane donya akhirat. Yo kelingan ora Bu, tak coba. Kelingan to? Kelingan. Coba nggih. Ayo kanca padha eling. Lan waspada. Pengajian iki rak pertanyaane akeh wong padha kelingan. Wong kula lek tekan ayo kanca padha eling kok. Lah mula sarate Bu karang menungso napa meleh umure wis tuwa niku leling karo lelali kerep le sarate gampang 3 hari ke depan nek sing tak aturke lali buka channel kula Zulianto official teng YouTube ning aja lali subscribe like and share. Kalau baru ngupload lagu terbaru lho Bu, judulnya Ikhlas. Iku waktu nom kula niku ceritane lagu Ikhlas niku kula dikanca sadurunge kalih tiyangen kula niku kula wis dikanca. Ning kanca kula niku seneng kalih kula ning disenengi wong liya. Nah, lah tak ikhlaske kowe karo kono wae, aku ikhlas kok ngoten niku. Mula aku nyiptake lagu Ikhlas. Nek sing ikhlas iki beda dengan ikhlas yang pertama. Nek sing pertama kan lagune ngapurane aku tresno kowe gedene ora ana bandinge. Niku nek sing biyen, nek sing sakniki ra ikhlas dalam bahasa Indonesia. Anu lebih komplit jenengan nyetel dhewe mawon. Iya, nyun sewu Bapak Ibu mekaten saged kula aturaken